Ayo lo. Out. Ayo. Yuk. Gini budaya. He ho he yo. He ho ho. Nah, ayo lo. Rotok kakek ya. Kaya ngomong langkah pergelane dening para satya kowe. Dalah. He. Katon keset lalu botreng ginas ya. Ulang kapri gelane turangga Giri budaya. Ana panjenengan Bapak Yuliana yo. Ha. Wes. Nah. Yo. Ayo. Iya. Kaya manggene kesit lan uga tansah semangat. Ya. Kaya lagi lewat orang kapri belandek jadi para samuyuk. Oh, hop, sos, hey, yo, hey, yo, hey,
empyak budaleng rawatya bala empyor gumapya anite turangga gawe reking praja gumuna anggetari sayekti kridaning rabudale giri budaya ayo man ya kirdur padha dideleng bebarengan mangke para satriya kang sampun olah kanuragan tumuju wonten sak bening alun-alun nggih he a ha e he a ha e he a ha e he a ha e he a Lonyo penek no kanggo besok dodo diro lolo as ha ha ye ha he ha no ayo kira para satriya alon-alon anggone ngayem pakaryan wonten ing dalu punika kira John. Bergoyang bersama Turangga Giri Budaya. Hei ha hei ha. Yuk yuk.
impen kodek wingi kae ilang si manuk kodek saiki wis bali maneh mincok neng witing asmara ngocehan njaluk pakan si podang aduhi impenku aja utul yo tak udan iki jaranane Rangga Giri budaya yo oh oh yo yo oh oh yo yo yeah yeah ayo dok sarangan Rangga Giri budaya GB Audio Opo Yuliono kebarengan keluarga masyarakat Tinggok bergoyang kembali.
iya. Prayitna kula padha sing ati-ati para satriya-satriya turangga giri budaya. Jos so bangun jiwa lan bebrayan Hey, so, hey, so, hey, shot, shot. Dikepenake. Yo. Sing penting jamune jamu kunir. Jamu kunir. Jamu kunir. Yo, yo. Iya.
ya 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 ya. Kita bergoyang kembali bersama Tegong Bersatu Kiri budaya HUT RI 80 Yesus Halimah Halimah. Ya ngelak. Iki Mas apa Dik, Pak Tres? Iki lek cilik-cilik ngene iki ya didik ya ora apa-apa. Oh, ngono. Sik cilik lek ndak anu piye ndak apa? Piye? Diaturi cilik ndak trimo ya dudoke. Lho, deprok kabeh iki piye to? Berarti ya ngelak iki. Oh, ngelak. Piye jupuk dhewe apa? Jupuk dhewe apa dijupukne? Jupuk dhewe apa dijupukne ya? Mlayu cepet tak hitung 1 2 3. Iki pama tuku pop es ngono ya apik kita iki. Sapa sing mudhun? Sing mudhun ya sing jaran lho. Heeh, aku titip sitok. Piro? 1 2 3 4 ya. Heeh. Iya. Iki bakuli es ya ben laris ya tak jaluk. Heeh, wene ben mudhun lek ngono. Ben mudhun. Urung. Wes sama urung. Wes yo ngadeg, wes kok. Wes yo ngadeg kena ngono lho, Mas. Wes. Nah. Oh, nah. Stasiun tuh. Saya ngerti.
yo. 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 Pergi katuran pinarak Mas Tio. Koto-koto saking Mojosari. Hey. Oh. Hey. Oh. Hey. Oh. Hey. Oh. Hey. Oh. Satrio kembar Turangga Giri Budaya sampun katuraken cacahing